Assalamualaikum. Rus ngene lho critane iku ya bener kalah ya. Tapi aremaiku tertib, asli ni tertib. Lah terus iku ana sing mudhun siji Lah tapi pemaine Surabaya wis mlebu kabeh. Apa kok ok, ki Kak ki seru iku, gak gak apa. Mek cuma mudhun siji loro. Lah polisi kan nganu mengamankan dah. sajane yo sing diamno iku nek nisa terus akira-akira nek mudun. Lah iku sing diamno nek nek sing nek ndukur sing nek tribun terus ditembaki ambek polisi. Lek sing ro iku, lek sing nontok mbeng i ku sing kabeh stadion iku nyalano polisine kok mermoro nembaki gas air mata dari tribun 1 sampai tribun 14. Lah saiki tribun ...misalnya tribun siji loro Lah iku lawange mek situk are. Ya montone ya wuri ta dituwe mbai teruskani gak pisan pindho. Apa meneng kok ngene 13 14 iku. gak karuan ambek gasare mata. Terus ana sing ngomong. Ana sing ngomong lek lawange ditutup. Hmm. Wakire are-are hara iso jupuk pol iku. Lha iku kudu kesalahane suporter ya gak geger ya gak anu biasa. Kutuk iku beritane hoak iku. Nek jarine suporteri geger tarunggah iku ya mesti wis ketok mati. Wis ketok akeh mati arek-arek tambangmu, nok ndobo tambah nemen, ana sing dobong. Motor sedane polisi loro karo prautone. Oh, Buktine polisine ya gak ana. ono cedek to we mbaki ambe mbak anu ya akhire yo mati matine iku kena tembak kena pedes gas air mata yu. polisi ne ngelak memang itu lek sing ngeru nontok kabeh apa meneng no aku no bib PM no bibu kabeh iku polisi kok merem-remem nuwe mbakino buku iku salah no tribun tribun iku sing gak salah iku Uno loh critane ngono tak critakno temenan iki asli aku sing nonton. Kabeh yo nyalano ta Masino aremane coba ndelok. No beduli arema barang no anu arema. Wape sing nyala no polisi iki. Kok tambah beritane diwalik. Suporter keisru.